Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang sedaya guru, dipun tepangaken nami kula Yogi Satriagung Baskara, kelas 11 C, nomor absen 3 gangsal. Ing wekdal sakmenika kula badhe nembang maca pat, pocung, laras slendra, patet songo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang sedaya guru, dipun tepangaken nami kula Muhammad Kalman Akhir Ansori, kelas 11 C, nomor absen 21. Ing wekdal samenika kula badhe nembang macapat pocung laras salendra panten songo. Ngelmu iku kalakone kanthi laku, lekase lawan kas, tegese kas nyantosani, setya budya pangetese